Keluargane yuk monggo yuk, kula aturi minggaten panggung yuk. Monggo Pak yuk. Terus kelingan ramah kemunyune kasih sayange iki payan karep aku agar lakon dadi bojone. Ayo. Yen ora minus, yen ora minus. ya ketok ya Ayo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane hati yen aku ora bakal melu duweni. wis ora ayo Ayo. Mosok. Ayo sing kerso. Kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Ayo. Ayo monggo yuk. Kelakon duduk wong akhir. Ayo yuk. Jambu atlas manis rasane senajan tilas tak enteni sayange. Kok enek kolor pedot ning dalan. Alhamdulillah. Ya ampun, untung. Angge malah dadi wong Batak lagi deh. Aku ora ketekek duit Kang. Niki jenengan nyanyi mboten Pak Nyanyi mboten. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kamedhung tresno. Nelongso rasane asih. Yen aku ora bakal melu duweni. Ayo monggo yuk. Setunggal meleh Linda Ayunda. Arek bro. Campuran sulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung ronggo aja direbut. Mbah Putri sehat nggih? Yo kadose kok koyo nek merana temen. Jenengan ajeng joget ngian. Tumpek joget. Oh mboten. Ngersake mawon nggih mirsani mawon nggih. Nggih. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno.
Ya. Lah iya batine wong dicepakne saka ngomah mosok ora Iya. didoni lho ya. Ya Allah, Lah ya. rugi. Aduh. Gone mau nek ora medun ya ora metu. Remuk lah ya dicepakne wis disolasi kaya ngono kok ya ora dindang diduni ngono. Kula mboten ngertos nyuwun pamunten Pak kalian Jadi Ibu aku lan keluarga kok Solo. mau wis curiga lho Mas. Wis curiga perasaan iki kaya pernah weruh. Tapi mergo ya -1 kuwi mun ora dienggo kacamata nek gak Ayo. ketok.